Zanfira Ivanazani absen sekawan welas. Asmakullah Stivianti Mala absen 13 sekawan. Asmakullah Asmira Emaki absen songo. Lu mama lu mingkar mingkur ing ungkara lu mama nem cici roci akarono karena mati siwi monem cici roro sinawang resmining kidung sinema mama padmo sinukarta nam cici kang tumrap ning tanah Jawa ciralu luraji agama agemi aji matur nuwun